Iki ganggu lho mbak. Aduh, panas lho mbak. Gosokan mbak. Gosokan lho mbak. Kaki nih, kaki nih. Iki kaki panas. Kaki nih panas. Gila, kaki nih panas. Kaki panas. Mbak, panas lho mbak. Panas. Panas mbak. Kiki. Panas lho mbak. Malah ketulanan. Bulu mungkin kok kebak ning anu rok. Ki panas lho mbak, panas banget lho mbak. Panas lho mbak. Nah turun. Ki mau nyenek bajune lho mbak. Ini bajunya ampun. Ini bajunya turun. Nah, turun.